video deh. Pangan, yo. Kalahnya maju, ayo, ayo. Mangan segede lo.
Oh, ini mbahmu tapi. Lah, lagi nyapa iki? Mbahmu tapi matamu. Lah ngopo to iki kok mulus mbahmu iki? Kalau ngene satu tutup tangan terakhir. Lah ya paling kendaki lak nyambut gawe apik kok apresiasi masyarakat kene ya apik to. Ati opo rupamu cemplong rek tepuk tangane. Lah paling enggak iki mulah kaya emas Mas. Ngene tok nek. Meriah sih kono. Ratu. Berarti ya kowe gede rombong kamu golek sing iki dia. Golek kasih pembantu nanti. Ya malah apik kowe kok kono golek sing kene. Oke. Oh. Wah, iki nek ngono iki kok. Lah. Yo kono nih. Yo nang kono.
pancingan. Apa ta wis kok fokus ning ngonoan. Ora nek kok aku melu ngumpet carane. Foto kok melu ngumpet. Ngene iki lho carane nek ora gerak ngono legane manis, iso manis. Gede ngono iki. Kalau itu malah Bu. Marahin. Apa iki? Sosis kan, berkali sosis ya di lokasi ini. Dua kabeh ya ke, apa jadile? Kalau melek dilatih. Promo, kabeh diwai. Kon gorone kae. Gerolor. Foto. Itu foto. 1, 2. Kok nyamain cilik. Lambune kok kene to. Dono iki lah ngene iki bocah cilik-cilik ora roh sosis ki tukune nek. Kita buka Endi? Dene kene Mbak Indah. Terus jemput iki to. Lah bocah cilik langsung ke Brono ya ngomong. Buka. Ya ora ngono kuwi kowe iki maksudnya yo nek duwe. Paling kendang dhewe rene iki elak wis pacarane mulia. Peresmian cabang ketiga Mbak Indah Frozen Food. Aku mau Sing paling penak sak donya wong sing paling penak sak donya. Wong sugih urung tentu penak. Wong sugih temen-temen ala urung tentu penak. Wong sugih Patersun ya. wong sugih sedina paling kendang nek cara penelitianku apa wong penak sak donya iki Mas Heri kaliyan Mbak Indah. Kok iso? Umpamane nek dina iki ke waleh pecel. Oke, pengen mangan sosis dhewe. Pengen mangan nugget dhewe. Yo, Mbak Indah pengen mangan ndok. Ndoke Mas, apa? Ndoke Mas. Mas kita ndoke kok ora ya nek bakuran ndok. Ndoke Mas. Ini penelitianku Negeri Bonsari ini luar biasa. Salah satu penonton reak terbanyak, tepuk tangan buat masyarakat Bonsari. Lagi yuk apa? Oh bukan Frozen Scott.
Lho makane omong sak omong iki ditata dhisik. Duwe lampu iki lak dije ngomong sing apik. Biker kan sih, ngono kok dije ngambu barang apik. Oh. Lipat lak dije ningali barang apik. Oh, kupen barang iki lak dije ngomong apik. Oh, lagi ngomong iki kok. Lah ya toh. Frozen food. Ayo maksudnya sini kok dari frost. Lagi kok. Nyapa? Nah, gabrel iki lancarane bahasa apa? Mbak Indah kali Mas Hari. Baik, dan Mas Hari iki. Liyane ora tau acara ngene iki nak gabrel ora tau. Tapi seneng karo budaya dan tanggane muga-muga usaha lancar, Mbak. Iso buka kok berhenti. Amin ya rabbal alamin. Menika penting Mas Hari. Moga-moga macem dong Mas Hari. Kalian Mbak Indah dereknya malah Oh, iki bose lho. Oke, bose. Iki bose lho. Bose. Ya Allah, aku malah kok pelajar ini, Bos. Sampai keran sih. Sorry, Bos. Moga Mbak Indah, moga. Kita tinggalin jalan Mas. Tung. Baca-baca ya. Hati-hati. Lele kali kok pijet motor. Moga. Di menika Mas Hari kalian Mbak Indah selaku owner Indah Frozen Food sing duwe iki cabange nek telu ya sitok ning Geger nggih sitok ning Pagotan sitok ning Barat sing ketelu iki. Oh, lah rencana kowe kok kon apa mikir kene? Ya, Mbok. Iki nek apa iki enek jenjang ke depan enek. Ya, Mbok. Kowe ditandur pojane. Tanjung matamu. Bapak bukan karo sapa sesuk. Yo, awak dhewe iki rek kesel-kesel bareng, bareng. Bener. Bareng kalau ana ati pedhep. Aku ki. Oh iya terus ngono. Coba melu ya. Ora ada kok semene lho. DP nya aku. Iki bose dhewe niki nggih enek weling sekedhik mawon kagem panjenengan kalian Mbak Indah. Yang penting ampun lali bersyukur. Sesungguhnya Allah akan menambah nikmat kepada orang-orang yang mau bersyukur. Dan sesungguhnya azab Allah sangatlah pedih. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Di mau kata kuwi. Pas hari kae dino ya ngomong kuwi iki maksud aku. Kok duwe kae. Sing ganti lah. Ganti untukmu ini dipikir kok coba aku Iki pengen ganti. Aku ki ora angel lho. Aku ki ning pondok dalu malah 4 tahun lho. Ono kan pondok lho. Sing penting arep lakoni napa mawon niku jangkas piye tengen riyen. Diawali dengan bisnis. iki aku dhewe iki alhamdulillah iki aku dhewe masa belum sakit kudu sing anyar kudu tumu saiki iki ora ijo yo artine opo kira tau masa ora tau krungu suara pire kata Mas Salah wong anggap kenyang ae kaya datang njaluk anyar ora kira. Ijo, insya Allah Gusti Allah ngijabahi napa sing dados hajate panjenengan Allah. Domi sama tembung aja lali karo wong cilik, kowe ya kudu seneng sedekah. Nah niku lho. krungu lho pinter aja Aku nyembok. Sakit apa? Apa? oh ijo sekat to ijo sekat Sing anyar. Saiki ning kene enek son iki ireng ngono yo antekno. Kaya aku iki. loro sing Lho terus sosialisasi apa bisnis owner ini kudu sosialisasi apik karo tangga karo kanca kudu apik usaha berkembang nyatane terbukti to. kok apa melu-melu ya apa bener aku Sudah betul aku gitu.
nikmatnya bakal ditambahi dan juga syukur. Oh iya. Saya temu ngarah nih gonku kayak jurnal gitu. Wah, wah, Kayaknya dicepai terop. terok, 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 tak kuno sembayang, tak kuno bertaat, lima waktu. Ojo sampai lali. Ojo sampai lali Pak. Lalu terbukti loh Mas Hari menikah sesosok seorang yang rendah hati, sopan santun. Adilnya padahal umurnya luwih ageng sama Mas Hari. Tuwek Mas Hari ageng pol. Teraku. Oh, kan ada bebas kok. Lewat dengan rupiah dewe enggak. Amin dong saya Mas Bunda Mas Bugi. Sopan santun dijaga loh. Bawa kali mbakku lho, mbakku masa aku jangan ngarang wong ini terus. Wis akeh sopan ning kok ya. Sopan mata bungkuk. Rob LOP. Ini rukun. Rukun tau gak sentosa karo keluarga rezekiku berlancar. Iya. Pikirannya kudu juga doke. Kadang ini usahanya ada sepi kalau rame. Apa dong? Mas Hari inget ini. Kan rupanya kayak celeng lah ya omongannya kayak yaping gitu. Satu saya. Malah muda gitu aja. Bapak peneng aja. Ini ngopo kok ngono ke? Mau oleh 100 lho kok. Ada bertambah ini. Ya mungkin kagem Mas Hari sak keluarga paling sehat, waras, rezekine lancar, usahanya semakin bertambah makin besar. Moga-moga buatnya sih jangan dua begini lancar lah ini. Oh hamil lagi. Ya mau kira apa gitu? Matamu mau kira apa? Mojo ora ro kok iso. Oh hamil lagi deh. Hamil. Mbak Ida hamil lagi. Pompengan dong Mas Hari. Ini hamil ya? Saya kena rasta. Ada masalah gini. Ada nih Pak, ini kan kalau belum sumpah ini. Ah, jangan ya apa. Mas Hari. Lah jadinya sing dikon Mas Hari. Hari awal. Udah lu gue kursi tapi kerja. Yo, dia pernah